lanang apa wedok jale tak deloke sampele tak jupuk dhisik ya apa ya jale tak deloke lanang apa wedok jale tak deloke Nalikaning udan grimis mung kelingan sliramu wong manis datan bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati wana ciratri saya larut animbrungan titan saya nglangut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan sak mestine yen to amung gawe lara luwe becik tak simpen sakjroning dada simpanengan tipu putih nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi darepe wong liya nalikaning udan grimis mung kelingan sliramu wong manis kana bisa tak jroning ati wana ciratri saya larut animbrungan titan saya nglangut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes eluh ning pipiku sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan sak mestine yen to amung gawe lara luwe becik tak simpen sakjroning dada wis tak trimo nadyan lara tak simpen ngan tipu putih nyawa lilo gendu pancen lilo sliramu dadi darepe wong liya monggo ingkang mundhut gendeng
Birku digawa gunedan. Monggo ingkang nyuwun iki. Ingkang ngersakaken sela langking Pundutanipun Bapak Mukana Beduk saking Wadi Lima Sadruk. Iki Bapak Kulik saking Panggul. Atiku tan saya mandho rino wengi anggap yang rasaku ora bisa lam-lamun lap memanismu nadyan adyo atiku ono atimu yo kene tanpa nglekewo eling aja kanggo sepi apa lamun angimbangi kowe gengsi apa iya aku monggo ngenteni yen wis ana kumambange sela langking Mobane kutha sateruse ning desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani klinci kucul lunga mengetan Surabaya terus nyang Bali mangulon lunga ning Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali aning Semarang klinciku wis ana kandang lajebulane krusa-krusu keburu nafsu wakasane montang-manting rakate akeh aku dhewe sing kebanting dadi le wong atiku kason genthul nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku goto ati ringken siang telu kinarban jiwa raga ngundang rasa umete sing kalbu angler ngoyai segoro dan bisa
entuk janji dadya ati jawiji kemana-mana napa tak lakoni Satya Pandita Ratu mring sliramu dadya sesehanku mugi Gusti lelani tresnaku bakal dinomo mati Mas Kentung Dinda Bestari sinten ingkang ngersakaken. Terima kasih Bapak Mas Prayen Prani. Bawur sing duwe pacitan Dinda Bestari. Wayahe ayah ning Dinda Bestari. Alah iki kok ngagung. Dinda cuwitaku Dulu waktu kita bertemu hati itu berduri sayang tidak tersampai retak mata jiwa tak bernyali ingat Dinda Bestari maafkan Dindaku Bina lamang tak bersua Negara yang dilanda doa puji cumita ku harapkan bersama sampaikanlah salamku segera untuk Medan Taruna. Lanjut kunjungan mangga terakhir mari mambengi munjungan tidak bersatu mambengi munjungan yang malam ada yang sore ini yang siang ini sampai sekores ya oke masuk Jayalane wong kang sugih rasa sujanan ora lila yen dheweke arep tiba beda kuwi teku aku teke dia cinta aku suka hey Konco cintane nganti kiamat Jolono tresnaku ora bisa Hae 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 hae. kadu kuwi kita sehidup semati
suci urip bisa kang sembadan urip bebrayan nganti besok pupute jaman la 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 oh cinta kayak di surga. Terima kasih Kang Mas Ete saking laladan munjungan Ginarjo katur kunjuk. Dumateng panjenenganipun kakangipun iki Uceng Gento, nggih, Uceng Centrong Ngadiraja Soka Panaraga. Panjenenganipun Kang Mas Suminto pidalem wonten Centrong Ngadiraja Soka Panaraga tanggalipun 21 Agustus tahun warsa kalenggahan punika. Kang Mas Dengguk sing duwe wilayah Karangturi Ngobyok Pacitan.